akeh dosane ning Karang Kajempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karang Kajempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kajempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap legucuk suaru gembel, Semorante. Hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku ora nemlang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kajempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kajempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawa sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur, Nger. Pinayungan ing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Kyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kajempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur.
anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang pangestune bapak Tampanana ya ngger cah bagus yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah wis ora kurang prayoga Werkudara Bapa Mremban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Mremban ngemutra pun Arjuna Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi kula pendhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak nala gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti ayo kowe sireng sing tuwa urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya nala gareng nggih kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan wah lah kok saya kuru kowe inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten ora kena penyakit apa-apa ta kowe mboten Penemban syukur sing penting sehat ya nala gareng nggih waras lahir batin kuwi sing apik kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to nggih Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan dipun prayogakaken nggih Penemban oh iya Petruk tak tampa wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel Gong ngaturke sembah le ngaturke sembah sapa Penemban Durna Penemban Durna Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban oh iya Bagong kowe nang endi iki wonten mriki mboten patosa ketingal oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati tak tampa ngaturake sembah pangestuku Tampanana ya Bagong nggih kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Mbah Putri mboten nderek ora ning omah wae wah mbok kapan-kapan iku serimbit Begawan Durna kali Mbah Putri nek kira-kira isin ya nganggo andong mbok sik apik Gong nek omong ki ora nglarani ati senengane kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e oh iya tak tampa ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten sampeyan pendhita kula ming batur kok prayogakaken lenggahipun nggih Penemban oh iya wis ora kurang kepenak ajeng ngunjuk napa lho apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna walah padake cah tipis ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh napa kopi napa wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi nggih sik tak nyapu sik lho kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik wah jengkolmu mlacat ora wis sanane nggih matur nuwun teh mawon nggih wis teh ya apik 7.000 wah didol Bagong nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e ha iya kok didol wis ora ngombe wis rasa ngombe wis ngelak-ngelakan ya ben oh nggih pun nek mboten ngunjuk Penemban rawuh wonten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh iki ngene ya Semar prantaku ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Pelaing Jawata ketaman Pegebluk monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina tumuli aku manjing ning sanggar pasemeden suci aku ngenengake cipta ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe tulungana wong Ngastina ngelingana yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi nek darbeking para Pandhawa anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil nggih ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger Ngastina iki mengko rusak apa kowe ora melu ngrasake kelangan mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana
Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana Berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke, terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis, pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8? Mengko bakal diasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela, merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kaking brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Arep kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare.
Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut Penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sipat kula dadi sipat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Gancok blekutu suaru kembal semorante hawala. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedibal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung Panakawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngruda paribeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna.
ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karang Kajempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simboke ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rubah paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kajempel. Karang Kajempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kajempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kajempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kajempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kajempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kajempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu. Kancak bleguduk suaru kembal Semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter kadedayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet truk? Iki wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna wani, metu njaba ayo. Kowe karo aku, apa sapa sing tekan wae? Metu njaba lan tuntuti Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e.
Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan to kae senengane. Masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwih gagas saka aku to? Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampean kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampean ra krungu, sampean teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewaya. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan. Edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya, Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani Mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, arep mangan wulu metu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kondur arep gleleng. Mbok didak njajal.
Aku ditak Semar nesu ya Pak ya. Embuk lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandhakake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayal. Apa sing dikandhakake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, man gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna apa mesti geger, nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen pokoke hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Itu nun. Aja njotosi Durna nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan jemen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng Negaring Astina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang napa Panakawan ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Ya, Kakang Semar mengko aku bakal njaga Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njaga Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gati ning Mananggilan. Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Blekuduk soal gimbal Semarante hawala. Syukur ger syukur anakku murid
Anakku siswa Nalindring Pageralun Prabu Jayeng Sekti. Mriki kula penemban. Wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan Wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Nggih, lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti Wonten timbalan. wadya balamu ketapke. Para paduka Ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh, njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti. Kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Tru. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Lah terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah, Wis men tak lakonane, Tru. nek kalah, Wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok
Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padane ngopo? Nek aku mati kok ndek tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora sampe pedhi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah piteno nek wong ra duwe aku ciduke tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon karo aku, yo dasar Waranyata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Juk mongak malih iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kewarata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir lho. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa lho kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen
Matno Sastra Jenderal Fakultas Jaya ora bakal tak tinggal loncat maju sejang ae untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama tiba-tiba. Ogar kowe. Wes, wedan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye, Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Sura Jiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo. Sopo irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Iya.
kakak apa kaya? Kakak jaga apa sila tu? Kata apa kecil kakak mana tu? Itu non. Mungsuhmu ini. Lah pripun? Rene. Akadik begila sama ini apa? Mumet ta. Piye ora? Akada boya lah tu. Sagabak ketele sama ni. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kaya Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak kali. Aku betul di sini. Agak kecil juga sele kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak aku ada tu. Agak tu. Agak tu piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya? Agak teh. Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Agak teh. Oh, agak iki iso kok. Agak iki iso. Iso nulis ora? Agak teh. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agak teh. Duh, nulis karepmu piye? Agak teh. Agak teh Agak iki. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan kesilaka kelumpuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku ni akade. Tulis. Akade begini. Iya. Aku Bagong. Kelapa Bagong. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku baca sawala kata kebaya kata wis sebari tile bakai. Puyer Patra. Ora isih kuat aku isih kuat. Apa sing ngedek kemene tile kemene. Tulis, aja buku di. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Ada kabasya kada. Akan sampai kada gede kabasya. Mongko ngono dadi nggo dolanan. Saake ya kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mblek wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Wajah klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Ayo. Wedan. Blendis. Ora diturai apa-apa. Oh, can bocah-bocane do. Wah, ketok banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Truk dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu karo
takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget sih Mas. Apa jenengmu Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gede ning empuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwokerto kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Nggih, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang angslep ning bumi ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Wah, ora mbles kuwi kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe?
Bayar cengelmu. Ayo lho wong rene. Piye yo? Tono wae yo. Wong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Lah iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-elek ora. Ih. Piye Gong, karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba iki ngopo iki. Ya men dingu kok ora entuk dipatang gliseni ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Loh, pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Tru. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifat kuping ndak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mata jam rata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyong ae legane atiku. Ya ampun iki mati barang isin jengat ae runge. Ayo arti ae. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ya senengane ora. Gareng iki mripate ora mak celeng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntan nata pagelaran barat.
Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng Mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene Pancaka. Maning jajaran Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti wal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Aturaken kriwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejut penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya.
Dadi Saka Tidha ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kanyana jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Det. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara mrapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Baladewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kalih Begawan Durna. Lho sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Ah, mung bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Dadi pas ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki.
Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panu maning salep jajalan ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panos maning jajalan iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasabi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang panupaning jajalan durung bapak kulitmu durung putung balung nglepaske pusaka kowe wong jiring getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso Den Petro ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikira Petro. Lho. Lentuk nandi Petro kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Wes. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-enteke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro nang ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Lho kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sing sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku itu. Aduh. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggono. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye nggih.
Petruk. Iki sapa? Mang dangu piyambak, Pak, ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku, Kakang. Lah aku dadi wujud kaya ngene iki piye, Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten. Semar. Semar aku tulungono, Kakang. Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura, Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi ngene? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi ngene. Nek sampean ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku. Petruk piye, Petruk? Angger digoleki mboten sak bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, ampun pejah lho, Pak, ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye. Kok nancepe ora. Pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit, Ndara. Lurah Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lurah Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kaliyan Semar ingkang saestu datan Genggang Sarikma.
nalika den prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane ing sapa sing nganggo dada padhake kupingku ora krungu. Semar, kowe sing gawe aku. Mancen Pak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Mutar we. Ngakuwa wong digdaya ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Mas Purnomo sidang sekaring bawana langgeng Ismaya suwan tanpa tinimbalan ana ing ngarsa ulun ana parigawe apa Semar nuwun pangapunten Bu Kulun malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar panjenengan menika nuwun sewu sampun malika mubah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan ndangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar, kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ingkang dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih, monggo Bu Kulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah lawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal ambangun negara Ngamarta ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata wujuding nalindra ingkang bebiya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh ya apa ora Semar nggih sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah lawan para dewa utamane lawan panjenengan ulun kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa nggone bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungaing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa mula ora jenengane lamun pacobane ya kudu sak traju sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban, sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban, ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh, nanging Pandhawa isih duwe pusaka. Ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap, ya kuwi kita Semar. Kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pancobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakoning para Pandhawa.
yen kita bisa gawe padhang lelakon ing para Pandhawa ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunan ing lair batin ingkang jinangka dening para Pandhawa Semar Badranaya Semareka den prayatna samuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti mekaten Bukulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakna angkara murka ingkang pengawak Nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayuhaning para Pandhawa paringana lilan kula mandhap wonten ing jagat lelampahan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mrotah lan sinuwun Sang Hyang Asih Rama iya kuwi luwih prayoga Semar mareka ten prayatna semuriris Kakang Semar aku ingkang tansah tutun tindak ing Kakang Nayantaka ning alam antara. Sawani Wang Pikulun Asih Prana inggih Wang Pikulun Padawenang. Namung badhe nanjihaken lampahan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebule Wang Pikulun Padawenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati. Jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kali Sinuwun Kresna. Sabanjure iki Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa, Ndara. Iya, ayo Kakang Semar tak derekake. Datan mira sampeng Kyai Nayantaka Wahnata Ndarawati. Menawa gandaka sampeng mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaentha wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa. Mangungkung ganduan rimang lur lena tanpa kanen. Ladal. Nala Garing wonten dawuh ten. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding duwe panggung ing mapan ring telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora Nala Garing. Nggih ndelek mawon, Ndara.
Gunjang kancing langit kelap-lapaton Nerekin sangking risang mawe gandrung tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendayana temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan sardulane kadosan saking nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni Bala Pandhawa mbiyak gumulung mangung siring sata kura kambaung nggih waduh yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi-wingi Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Baladewa aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun syukur mangayi baik Jogedi Jumuruh menawi ngaten monggo Yayi itu kula derekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Lho iki Yayi Ndarawati Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya nggih kula ingkang abdipun Semar. Weh, bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan jempul memlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi-uni. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu iki ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke Sinuwun Ngamarta kundur teng Karang Kadempel. Lho lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep nyang ndi? Niki perkara kula sampean mboten sampeyan. Syukur Jayang Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih Bapak Perban. Sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa para nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu. Lole. Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Wektu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabendari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabendari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to istu mapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara.
Kyai Cundamanik murup sak obor bidore Sang Begawan Durnarsa merjaya ki Lurah Semar Badranaya parandening mangke dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekasan. Kowe ki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik lha kok ical wujulang wujude Semar mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye aku terus diani lomba ki anggap aku tak kon ngulek ngono apa piye wah keparat wong-wong Bedhawa ora lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candrawirayang jeblok dadamu balat. Wah. Gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem kok soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka ki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora to ta? Semar tangane ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung dantung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dantung. Terus dicekel ejian tenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo to? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Oh, dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka kowe Katriwandan. Kok meng kowe rekomen tak ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep nggo ngopo? Arep nggo dandani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petruk minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petruk kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niku mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Oh, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati.
Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbareng ana ing sawijining karang pradesan aku madeg dalang kowe kelingan ora? Kang aran Dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Oh, Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku yang bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Aku tak bali. Oh, kok gleleng iki ya. Semar ya ampuh Sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara kala tak wacake koran Gus Caraka Bal. Heeh, Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngontun niku ndak meli cari muka, caper. Kowe tak polo lho, Men. Ana wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis to kowe minggir. Ratune sing gawa panah sing gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar. Ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki dipeceni kok iki. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki ngapa?
Ayo bali. Ayo mulih. Inggih Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Inggih, kula wangsul. Ha, ayo mulih. Inggih. Ayo bali. Inggih, wapun getak-getak kowe Pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu Patenana, aku isin tenan Werkudara. Aku Patenana, Werkudara, Patenana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna sing diutus karo Panja Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Arsa madange jagat Mungup-mungup aneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat kenang soroting surya meka lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala. Ira dene kathah kalepatan ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon sura sudra janing rat soh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung sami pinanggih ndara.